Sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe lara 100 mat petek ora urung tut saiki dadi rondo ora ngurus bedake golek duwe dhewe pisan wae kabeh iku ora perlu dipetuni janjiku biyen aku sampun ngeteni tuwir rasa perawan wi sing bakal kuliah rondo insyaallah barokah uripe wah iki sing mendem banget rondo munggah dalu biasane ayo siramu wis tak aturi sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo fokus wangi ora kena prawani tak enteni rondo ora oleh prawane tak enteni rendane mat Mat orang tahu jajal kok request wis ya sing duwe Farel audio wis ya kandhane pokoke bos 100
Abah. Sampai abang, Sud, Alah. pokoknya nek sapa gelem wonge ngopeni rondo, insyaallah ya. ya pada dibahas korodo terus. Loh, lha iki sesuai lagune to. Insyaallah tak entek kabeh. Mau kecek. Wah, bisa dong. Enggak kabeh. Oh, wis ta ora nek awak dhewe wis tau ngalami. Kok sama Rudi? Entek. Cobrakan kae lho, Mbak. Wes kiara, wes bertak kue reka weso, nah turu. Ini ngurusin dollar ini nemen wae ya. Iya, nuwun sewu pagi pancen curhatan iki kanca-kanca. Yes. Oke, terima kasih matur sembah nuwun request dari Farel Audio. Farel Audio. Yang di sebelah sana kelihatannya sudah ada yang siap ini tuh. Monggo. Siapa lagi? Apa bapaknya? Ayo, ayo. Pak D, siapa yang sudah siap Pak D? Ayo. Mama jok ngombe. Anu lho, bapak-bapake. Sing biasanya pokoknya berenang dangdutan langsung jus. Kalau gawang pagi ini loh. Panggilan Bapak Majasin di bawah nomor berapa? Lah iya nanti jam kabeh. Banter nggih Pak gini. Gue tak aneh. Iya. Aku pengen begini nek uang ngono. Sayang. Woi. Ayo dong. Kira-kira yang sudah siap siapa Mas? Ayo Mas, monggo. Monggo. Aja sampai kalah karo sing bapak-bapak. Pak D mau wis monggo. Saya lagune angel. Tidak saya